5, 4, 3, 2, 1. Bodoh hati bersih, dompet melok resik. Hah? Coba tak teleponin lah, menawar Rono, aku tajak bareng Rono oleh THR, lumayan. Kenapa kamu ngomong telepon? Halo? Halo? Ngapa kang? Ganti duit ini kayak orang bater ngomong bose. Ayo Rono, sampai Rono purong. Oh iya, orang rana pak ya. Oh iya iya, mana oleh THR. Oh ngono, tak iki. Oh iya wes. Ya saya tak udah sih, entah nana nyawah ya, tak rana. Oke oke oke, oke. Yuk. Pasti gue suipo orang ya. Lampi mes maca lupah. Dompet senaca orang ikutnya di kolor dompet deh. Kok rong eneng. Rong elah. Awane iki panas, lupa sok moto ben kawula. Ah!
pendapatmu tentang ini. Bobot piro jare? Bobot kok misalkan lho, Kak. Bobot sing ngalah ne, bobot beras. Tambah si tanggalanku saking bundere dadi kandel e.
murah. Iki piro iki 100 tepes kok? Ora 100 semuanya, Pak. Barang apa? Mbak iki anu to, Mbak, kesupen sampean. Terusnya pun panen, Mbak. Oh, sing gampang guru ya makan lho, sing kumpulan to, Pak. Nggih, le panen le ben bengi aku jupuk wae wong wae tak. Heh. Niko lho. Tanggalan kula kali niki Mas Pi. Oh, sing sing tanggalane sing sampean rene kae kae. Oh, nggih le sik lah. Ten dulu ya. Sikun. Sikun ta lah, sikun. Wis pas iki wong loro le. Napa, Bani? Heh? Napa iki? Yowis, iya, aku paham. Iku toh, sing kena gaduh kumentol kok, Ki. Nggih. Ya, saya lah ya. Nggih, Bang, nggih. Duk. Kulo ana, Bang. Baturi mendet nih. Oh, sik le, tak cukup edw. Gini, kulantasi ya kak. Kulantasi. Anda nang sik ya. Tos. Mesti apa? Gunamu ada di motor, gunamu tak kau edw. Oke, masuk. Yes, alhamdulillah. Ternyata. Sekedek ninggali no aku. Alhamdulillah. Ninggali aku sekolah sapiring aku iswar. Cuman, ini mau kok enek amplopan. Nah, ini ku, Mbak. Maksudku ini ku, Mbak. Langsung lawan, Mbak. Saku mau nanti, Lek. Nih. Duduk, Lek. Saya, Mbak. Oh iki iki lho lali kan gaya sak nggih sarung le. Dupet le. Penting sini. Iki tak paringi. Nggih. Aja engkel-engkelan yo. Nggih, Mbah. Wong iku urip iku enek hikmahe. Nggih. Wong lakoni apik temune apa le? Apik, Mbah. Nggih. Wong lakoni ala ketemune? Ala, Mbah. Telo. Jadi nek ambek marang wong tuwa kudu sopan lan santun. Pinter mesti. Nah, ya. Terus mari ngono laku sak mlaku aja gawene gelane liyan. Oke. Sing rukun ambek koncone. Aja kok dicrut ning ngene. Ini ngene-ngene iki yo kanca. Nggih, kita sangoni. Nggih. Mulih sing ati-ati. Nggih. Pira-pira disyukuri aja gelo kabeh iku wis teko amal dan jariah. Perbuatan. Bener. Nggih, perbuatan. Wong nandur pari tukule suketeki. Duduk le wong nandur pari tukule pari. Nah, wong nandur jagung tukule suket banget. Jagung. Nah, intine nek awake berbuat api, awake iso ngunduh kebencian. Yo wis. Wis nyong, iki ati-ati. Mbak. Niki kula kalih Masti sampun cekap mun asal amplop. Nggih. Menangsal silaturahmi, kulo tak nyuwun pamit. Nggih, hati-hati ya le. Matur nggih Mbak. Jangan nyangani sangat nggih Mbak. Nggih. Eh hati-hati. Kesuwen tinggal ta lo Mbak. Nggih. Monggo Mbak. Nggih, hati-hati ya le. Assalamualaikum. Aja mas dulur kabeh le. Kesandung nggo. A few moments later. Sekarang gini sih bos. Yo. Kesel bos. Sekarang mau. Aku mau kunjung terus. Tapi kan oleh ini. Motor rusak bisa. Iya. Tanda ini kan ngurung. Tanda ini lah penting kan oleh ini. Iya. Oleh ini. Terima kasih. Sudah. Bukan kalau cuma tamu. Oh iya.
salah arep basa kowe emosi kowe. Maya tapi iso iki. Nah, ini. Apa-apa. Berkah wong dewe. Delok ta, mesti sine akeh sing gedhi. Belum tentu. Cilik gedhi ora apa-apa. Wong kan milih cilik gedhi milih gedhi. Aja mau rezekine wong dewe. Nah, nek awake ning bose ning Bandung iki nyapa-nyapa kokon mangkat. Nyamre cilik nek gedhi. Tak tidur aku, tak tidur aku. Iya, cara gelap. Hidupnya cinta. Aku apa? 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 Ayo, apa? Kenapa biru? Di sana. Benar merah. Kayak kita dari awal. Berarti lah awal. Belum tentu loh sih. Iya. Lu kan abang kan double. Abang lu kan double. Pengen duit ya nyambut gawe.